ibate kaya ngene. Ayo, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan namung setunggal Bapak Ibu. Inggih menika matur nuwun ingkang tanpa upami awit katresnan panjenengan sedaya nimbali kula bojo kula lan kanca-kanca madangkara. Mugi-mugi dalu niki kula sak kanca saged nglipur panjenengan sedaya satemah ati panjenengan marem lan benjing lek atine marem nyambut gawe tambah semangat. Lek nyambut gawene semangat, warga masyarakat Kedung Banteng tambah rezekine kathah malimpah. Benjing taun ngajeng saged nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun Bu Kesi wis mromosekne bojone. Ya, bojo sing apik kaya ngono kuwi. Wah, temenanan. Ngerti sing lanang yang anggere sepi tanggapan poso kok, Nduk. Bu Kesi. Oh iya, sore mangku poso, buar tanggapan kok poso. Ya, poso. Ora poso mesti kok jahili terus. Ha iya ngono kuwi. Sinom sing dikersake Bu Kesi aturna marang sedaya para sesepuh adi sepuh, para kiai alim ulama lan warga masyarakat sing kepareng tumplek-blek ana ing lapangan merah putih wabil khusus dumateng Bapak Kaji Karsono. Iya, monggo Bu.
Telaske Bu Kesi. Alhamdulillah wilujenge sekolah wis diaturake sinom parijata pamundhut saking Bapak Karsana selaku ketua panitia. Muga-muga bisa dadi srana panglipuring penggalih lan jampine sayah ya, Mak. Bener kepara nyata kok, Nok. Iki kejaba awake dhewe sak kanca komplit madang karasuwan ana ing lapangan merah putih supaya luwih regeng, luwih gayeng ana bintang tamune. Ya, Pak. Ya kuwi Mas Gareng Kabul saka Pacitan. Ya. Kuwi prasasak ra tau mulih ning Ponorogo ae terus. Karo iki bintang jane biyen kerep amor karo awake dhewe ning beberapa purnama iki ora kumpul karo Madangkara. Ya. Mbak Elisa Caro Salasu. Pancen tak sengaja kok, Nduk. Ora tak wene job. Sebabe apa? Mbak Lisa sampean yen urung putus karo pacare ora tak jak wayang aku. Saiki alhamdulillah wis pedhot. Jumblune dhek wisan haya. Mula direwangi ngejam-ngejim lek nggih ngunggahke rega kuwi haya. Alhamdulillah luar biasa. Elok temenanan iki meriah. Men saya renggep regu Mas Gareng wis nenggah. Ya. Monggo dibarengke wae Mas Gareng Pacitan bersama Mbak Elisa Urtarus Alaso Cahyo Kuntadi. Yuk. Jumeneng bebarengan. Ayo coba Arum Bali iso diaturake. Yuk.